tong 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 cedit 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 tong tong cedit cedit dibakar dalam kaca walaupun tidak kena yang penting bagi rata garam Cina AOA AOA la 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 la. Aku wis kandang diumarake cilaka aku wis matur yen mendem omongan lantur wis tak aturi yen buat kemarake lali anjur ngunjuk bir kakean dadine kandhen ora tak gagas penting sesuatu peras ora tak anggap penting anak kocowara jamu namun nuturi kaya kiai titoki wae yen mandem marandlo sor dhewe cocok hatimu wis tak cukup ke lelakonku pancene bener kandamu mergo mandem ngrusak awakku yen wis mari kanca-kanca dipamit syukur dadi selamat tinggal iya ngombrokan tungano kuat teman-teman aku wis ora kuman aku wis kandang diumarake cilaka aku wis matur yen mendem omongan nganter wis tak aturi yen kemarake lali banjur ngejak diri kakean dadine kandhen ora tak gagas penting sesuatu ku beras ora tak anggap penting anak bojo wareg aja munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen mandem randlo sor dhewe ora dek dia aku rasudi cocok hatimu
wis tak cukupake lelakonku pancen bener kadame amarga mandem rusak awakku. Yen wis mari Oke di, oh kita masalah syukur bagi mendeme ditinggalake selamat tinggal kanca kulereno trukal tengano kuat mendem kuwe ora kumat lole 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 Ciro lupa rakata yo all artis all artis nggih.